ana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman jajot tumandang ngalengka wis dadi awu kobong gedhe jroning praja iya STNB beritane wayang Ramayana ing negara ngalengka diraja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kedek putih Suan taman Sinta dijak mulai konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi gedhe dalah ngalengka diobong atau kepilong waao pada pating doblong oh magade kabeh dadi arang ada samuka nangis gerang gerang ganti tukang kendang ganti tarian iyo yo sik Yoga untuk dimohon segera merapat ke atas panggung. Kepanggilan untuk Mas Yoga. Yo. Sekali lagi panggilan kepada Mas Yoga untuk segera merapat ke atas panggung. Oke, yo. Wis hadir Mas Yoga. Yo dilanjut ya, Mak. Sip. Yo. Lanjut. Heeh. Lumaksana magito gito siaga. Yo. Yo Mas. Yo.
Iya. Kaca suka-suka nonton repa naraka reoke ake cacahe ditamboy pun nang bandeng reoke cacahe beta sing joget goyang-goyang reoke cacahe nanam sing joget mesa-mesan Seloko-seloko peta peta ela-ela sirama manyang solo laule payung moto makinit lala-lobat wong mati ora obah obah mateni bocah yen urip golek duit hey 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 iya ai long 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 ah ah iya kawat diuntir lima raguatan tinggal lunga kawat diuntir telu raguatan tinggal melayu dari murid di wiro-wiro tiwas lire sing duwe melo dari lure di wiru telu tiwas lire sing duwe naso
blekutak, blekutak, metutu, metutu, blekutak, blekutak, metutu, metutu, blekutak, blekutak, metutu, metutu, blekutak, blekutak, metutu, metutu, blekutak, blekutak, metutu. Ayo! Ah, ah. Napane sing petuthuk, Bu? Anjas marang ari mame. Ayo! Ah, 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 Yuk, Mas Neraka lawang warta. Iya, ah. Iya, iya, iya. Ayo, ecekewer, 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 ecekewer. Asa kasat, asa kasat, asa kasat, asa kasat. Iya. Musuh. Woi, lak lak. Wah. Ah, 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 ai, ah, ai, ah, ai, ah, ai. Ay, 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 ay.
Monggo yang di dalam arena bisa berdiri. Kedumandan gebrakan anandaan dolar di poluko godane ring sang rasa angsa anandaan monta-monta sarwilo mampang anyendat-nyendat sumalangmang tansah mulat ler ngocewa salumangsan mangsa labak pasulayan Jos STNB Wayan aku manut lho ceritane wayang Ramayana ing Nagara Ngalengkadiraja Ratu Buta Rawana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman sing kadang putih soan taman Sinta dijamule konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wati katih bela tala ngaleng kadi obong diobong diobong agak bilang langang padha pati toplan Mama gede kabeh dadi arang jasa muka nangis garang-garang eyo wae ya eyo eyo wae ya eyo wae ya eyo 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 wae piye maksud iki mungkin dia lelah. Heeh. Iki mau ki jare arep ana sinden siji nusul kaya dinteni mbokne ra metungul-metungul ngono lho. Piye ceritane? Arep nyanyi apa ora? Ora ana sing dadi to, meng garing tok werek luweh meno. Wis kowe ning kono ngono lah wis.